Kayak kok iso awakmu iso ngalahke bejot juara dunia UFC setanah Jawa iki. Dek iki labet lho latihannya. Latihannya karo Marcel dhisik kayak wong iki. Kok iso aku iso piye tur piye piye latihanmu piye? Aku di sekolah ya sokan gelut karo kanca-kanca gue ya banting-bantingan terus ya wis gelut ngono kuwi ora entek padha nangis kan di iki malah udah ceklek-ceklek sikile yo aku jili wedhus selek samin yo aku latihan teknik kimura ya wis ngono kuwi aku Ora usah lali senajan wis suwe. Eseme manis ayune wong Jawa iku. Tekan seprene. Ora kaya wong India kene wong sing matre gawe aku kere. Kowe bro sih kayak aku kayak ning studio iki kedatangan konso iki dhisik kayak pas main Jogja. Dek iki apa ya? Oh, dia ngajak ini sarkem ya tapi aku ya ora gelem lah. Lagi pula aku saiki wis insaf lah dosa ning ngono kuwi. Ya wis diumurke Gusti Allah ngono ki mbok bener kok. Ya ya wis ngono kuwi lah dhisik kayak karo wong edek iki. Tapi sih ya si lucu ngono ki wong ya. Siji sing tak ora iso lali kayak dhisik iki. Pas nyemplung atas nih WDF foto-foto iki gini ya. Iki wong ya. Jackie Chan, ayo gimana Jackie Chan, ya love, Peace. love, yes Amerika Cina tadi konsol selawase, ya.